Banyak terjadi wi. Terus ngono piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngene dudu wong wedok. Ya padha wae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh. Lah digudhok. Lho nek carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa? Iki lho bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan kok, Pak. urung to. Oh, Oh iya sing lali. Nembe rembug meteng kok, Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari. Nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu, Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Alhamdulillah sehat nggih Mas Gareng. Awit donga pangestu Pak Yoyok kula sehat walafiat jasmani rohani, Pak. Alhamdulillah. Jasmani karo rohani enten bentene to bab kesehatan. Benten. Bentenipun. Sehat jasmani niku perangane badan. Nggih. Nek rohani niku tentang kejiwaan. Oh, ngaten. Jenengan yen kon milih salah siji, pilih sehat jasmani apa rohani? Nggih, kabeh Pak nek entuk milih. Kon milih salah siji kok kabeh. Ya nek salah siji penting sehat rohani. Oh, iya. Nggih. Dadi pamane mripate tetep kira, tangane ceko, sikile gejing ngoten mboten masalah nggih. Ora masalah. Sebabnya ora masalah. Ya sing penting lak sehat rohanine, Pak. Oh, iya. Niku lak fisik, nek fisik niku iso diobati, iso ditambahke. Nggih. Nggih, nek rohani niku ya iso ditambani, iso diobatke ning rodok suwe. Rodok suwe. Beda kok, Pak. Nggih. Dadi nek jasmani niku perangane badan, nek rohani itu kejiwaan. Ngaten. Enten wong sehat jasmanine ning ora sehat rohanine kathah. Contone. Contone wong edan sing turun dalan ora katokan niku. Niku sehat awake ning jiwane sing ora sehat. Oh, ngaten. Wong edan, titikane gampang kok Pak wong edan niku. Pripun? Angger ngomongan dhewe, disauri dhewe, takon dhewe, disauri dhewe. Ngoten niku gejalane ngoten niku Pak, gejalanipun Pak. Sik, omonganmu tak rasakne kok suwi-suwi ora penak ki mau. Lha pripun ta Pak? Sing ngusulke teng Pak Wito, Pak Dalang mangke pelawake sinten Gareng tralala kemawon. Sing ngusulke kula. Paling mboten teng mriki jenengan lak ngunggul-ngunggulne kula. Nggih, Pak. Lah kok madake kula wong edan. Lho, mboten madake Pak. Anu mboten Pak, niki kula mah bahas gejala-gejala wong sing sakit jiwa niku lho Pak. Lah iya wong sakit jiwa ki ciri-cirine pripun mau? Ciri-cirinipun menika anu Pak, sok ngomongan dhewe, tekon dhewe, disauri dhewe, kadang guyu dhewe, nangis dhewe, bengok-bengok dhewe. Niku biasane sing teng pinggir dalan niku lho Pak. Iki yo pinggir dalan ning sawah pancen iki ning kono ki yo dalan. Maksudnya pinggir dalan gede mriko Pak. Tak akoni nuwun sewu wiwit jam 09.00 tet mau aku wis omong dhewe, bengok dhewe, nangis dhewe, tak sauri dhewe, guyu dhewe. Tegese sampean madake dalang karo wong edan. Mboten. Sakniki kula nyuwun pirsa Pak. Pak edan mboten. Mboten. Lah ya wis ora edan kok ngamuk ki ngopo? Senes niku Pak. Enggak, Senes beda niku. ya. Iki edane wong golek duit beda Pak.
Gen mau lho kula niku lak mriki lak rada bingung nuwun sewu delalah jenengan ngomongke wong edan teng Alfamart nika lho nggih nuwun sewu sanding terminal terminal nika Pak nggih nggih delalah petuk karo wong kula takoni Pak margi dateng daleme Pak Wito niku pundi buh daleme pundi ora ngerti mboten ngimput dusun ngimput niku pundi Purwosari ora ngerti ngono kuwi lah bake bareng tak telese-telese dikandani karo bakule Indomaret kono niku wong edan ngono kuwi. Ah niku. Sampeyan ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya padha edane iki niki. Mau lho. Sik wong edane apa pripun Pak? Wong edane apa? Tak takoni ning Indomaret. Indomaret to Pak? Heeh. Daleme Pak Wito ngertos, ora ngerti. Ngerti. Nggih. Margi teng ngimput ngertos mboten Purwosari, ora ngerti. Ngono kuwi. Sampeyan ngerti Mas Garing? Wong edane Pak? Sampeyan iki ngerti ora? Ora ngerti. Lah iya. Titenane angger wong ditakoni kok muni ora ngerti tegese edan. Berarti bengi iki gareng Nggih mboten niku mawon Pak, titikane kathah. apa? Wong edan nek ditekoni sok ora paham Pak. Kok ora paham? Contone kaya nyuwun pangapunten kaya snack ngeten niki mawon. Niku wong edan niku ditekoni iki apa? Ora ngerti Pak. Mongko jano niki emping. Niki napa sosis? Monggo mboten ngerti wong edan niku nggih mboten ngerti. Mongko niki asline jenenge sosis. Heeh. Lah nek ngeten niki napa Pak? Ora ngerti aku. Lho tunggale niku berarti yo. Berarti aku karo kowe rombongan. Nggih Pak rombongan edan niku Heeh. mawon Pak. Gareng edan, dalange ya melu edan. Berarti ya sindene melu edan. Ngerti dalang edan, dagelane edan kenapa kok disindani? Dhek melu edan berarti. Ya berarti ora mung sindane ora dalange ora dagelane. Lah sapa? Wong rawite niku nggih edan ben koclok. Lah kok iso? Enak wong edan-edan kok ditabuhi. Oh, dadi kabeh sak panggung edan kabeh. Edan kabeh. Heeh. Lek ngono kowe madake Pak Wito. Pak Wito napa? Sing nanggap. Pak Wito niku bijaksana, Pak. Loh, kok bijaksana? Wong edan-edan dilumpukne kon main disangoni, Pak. Bijaksana yo dadi duwe tok, Pak. Lumayan sak setelan pisan. Nggih, Pak. Kula wis kemringet nek angel diteno tak gak boleh kula. Niki dalam rangka tasakuran pernikahan Mas Pak Wito karo Ibu Mariati. Wah, pernikahan emas luar biasa Pak Suwito Bu Mariati. Mencapai di titik pernikahan emas bukanlah sesuatu hal yang mudah. Melalui proses nggih menika keluarga yang sangat luar biasa tentunya. Banyak cobaan, banyak godaan, namun beliau berdua mampu menjalani sampai di titik pernikahan 50 tahun utawa pernikahan emas. Tepuk tangan terlebih dahulu untuk Pak Suwito bersama Ibu Mariati. Ngeten niki sing mari geter kula ngeten niki Pak. Kok geter? 50 tahun pernikahan emas niku lah luar biasa iso bertahan toh Pak. Nggih. Mula nek 50 tahun diarani emas. Lah kula niku monel men mboten pun bubar Pak. Perak ya urung. Belas kok perak. Nggih. Mula niki iso kanggo tulodo marang liyan panjenenganipun Pak Suman. Mboten nuwun sewu jenengan riye lak teng Palur Karanganyar. Aduh iki. Lah sakniki kok pindah teng Wonogiri ini sebab napa? Lah kula asline mriko Pak. Asline mriko. Asline Wonogiri. Nggih. Nggih ten Palur niku lak riyen mbok wedok. Nggih. Anak-anak telu terus akhirnya 20 tahun omah-omah anak-anak telu terus kula pindah ten Wonogiri. Lah garwane? Anu, transmigrasi bablas umroh, Pak. Alhamdulillah niku ngibadah sae niku. Ganjarane gede niku. Ganjaran gede iki nek transmigrasi tenan nek umroh tenan. Lah piye to? Minggat. Minggat pamane dadi TKW ana Malaysia ning Hongkong, Cina. Wah, kuwi apik pahlawan devisa negara niku. Ngentuke dhuwit. Ngentuke dhuwit. Niki minggate gondol wong kok. Entuk dhuwit ngeten niku. Ah iya, wis disyukuri, Syukur Pak, kalau bersyukur malah enteng sanggane kok ngopo. Lah kok enteng? Lah rantai bojo malah rantai beban kok, Pak. Lah lek butuh terus piye? Tuku. Maksudnya misalnya butuh sego ngoten lho. Orang liwat dadi tuku teng warung. Iya. Misale butuh napa ngoten tuku teng warung ngoten lho, Pak. Oh iya, lek ngono ki apik mak tratap tak kira tuku sing maksiat ngono ya. Lah mboten wong gareng anak buah Pak Yoyok niku istiqomah Pak mboten neko-neko, Pak. Amin, alhamdulillah. Asmane Pak Suwito yen cara Jawa, Suki luweh Suwito iki komplite iki tegese lak nuwun sewu wong sing bener-bener ngabekti
ora mung ngabekti kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa ning uga ngabekti karo tangga teparu kiwa tengene. Mula raneh Ramoka panjenengane bebrayan nganti 50 taun ditresnani karo piyai akeh ing laladan Purwosari sing ngesterani rawuh semene akeh kuwi Suwita. Nggih, Pak. Saiki lek per huruf piye Mas Gareng? Lah dalah, aku wis batin iki mau mesti kena ngene iki. Ora jenengan lek kepinterane kecerdasane lek bab kuwi. Niku lak riyen, Pak. Saniki pun bodoh, Pak. Ora, bab bodho ki mergo lek ora kulino diasah cara parang utawa cara lading, lek kulino diasah meneh dadine ya apik. Suwita S. Suwi kalih to persuku, Pak. Persuku. Oh ya. Su menika sugih katresnan. Panjenenganipun Pak Suwita sugih katresnan ya tresna marang garwa, putra lan kulawarga. Betul, nggih. Nggih, Wi. niku su. Wi. Halo, Wi. Nggih Winarno nembe mikir alon-alon. Oh iya jenenge Winarno. Nggih. Nggih. Gareng Winarno. Lagi to, Pak, lagi to, Pak. Leres. Oh, ya kabeh iku kudu nganggo dipikir. Salah muna salah muni wong iki taruhane iki kesejahteraan urip kok, Pak. Iya, nggih. Wi. Wi menika witing katresnan saya ngrembaka saya subur nganti ngancik pernikahan 50 tahun langgeng katresnane langgeng bebrayane. Mantap. Ngono kuwi cocok aku seneng ngejak kowe tegese ora wirang ngoten Mas Gareng. Dereng kok mengke saged kewirangan. Dereng kok, Pak. Ora bakal. Wong ki ora mesti kok, Pak. Nggih. To. Nah. To. Nah. To. Tondo iki sing diarani keluarga bahagia sejahtera sakinah mawaddah warahmah sing iso kanggo tepa tulodo anak lan putu-putu lan kabeh para kulawarga. Iya, nggih. Aja marem dhisik wong bebojoan lak kakung karo putri tegese Pak Suwita karo Ibu Mariyati. Mariyati mati tenan iki. Dalange kecerdasan dagelane wis level veteran ngene. Pokoke kudu iso. Ya, terus. Nggih, manut tunduk karo apa sing dadi perintahe Kang Garwa pinangka guru laki. Oh, Bu Mariyati. Wong wedok kuwi kudu tunduk patuh taat karo garwane. Contone kaya beliau Bu Mariyati. Betul. Niku mah Rina wengi mung ndedonga amrih lestarine kulawarga mulyane anak lan putu. Ya. Alon-alon. Yakin apa sing diusahake, apa sing diprihatinke bakal nuwuhke kautaman kamulyan kanggo keluargane. Terakhir pi. Sik to, Pak. Wong karo siji nek. Iya alon-alon. Nggih. Tibane syukuran wayangan ditanggapke syukuran pernikahan 50 tahun ditanggapke dalang kondang Ki Cahya Kuntadi alias Pak Yoyo. Iya, kanthi dagelan ora mesti Pak nek mengi niki gareng tralala. Nek mbek ini gareng pacitan. Dadi apal men. Wajane mengikuti ora. Mengikuti wong kula ki pene Pak. Kalau kuwi ngepen nek kalih Pak Yoyo niku ngepen kok. Ning pancen mboten kok terus saingan secara tidak sehat niku mboten. Nek kedah saingan sehat. Mergo gareng sakniki lak kathah. Gareng Semarang wonten, gareng Purwodadi enten. Gareng Pacitan wonten. Mojiroji. Nggih, terus Mojiroji enten. Nggih, kathah sanget. Enten. Adu keterampilan. Nggih. Nggih, kabeh niku nut kadewasanipun, Pak. Nggih. Ngoten dados nggih menawi kula mengke damel wirang Bapak sak kanca nggih nyuwun pangapunten. Nggih. Ning jenengan minggah panggung sandanganipun kados mekatenipun kula marem. Tegese wong mirsani percaya diri Mas Gareng. Nggih, Nek nun sewu ira-iran ngen dhuwur terus ngen klambi jarik mboten masalah. Jenengan satu-satunya dagelan yang memakai gelang emas di kanan dan kiri. Longko lho golek dagelan ini. Nggih lho Pak, wong jenengan piyambak ingkang ngendika nyambut gawe iki sithik entuk sithik akeh ya tetep dicelengi, ditabung lak ngoten to Pak. Syukur nggih. Iki kula tumbaske mas-masan ngetokke. Dadi apa sing dadi dawuh Bapak ki kula estokke ngoten lho Pak. Niki asli kok Pak.
Asli Mas nggih. Asli semprotan, Pak. Niki nek pun kena keringet pun nanya teng celekit ngoten niku. Lho niki separo pun biru lho, Pak niki, Pak. Wayang ngelapi nek mboten dilapi niku ten kulit barang melu ireng ngoten niku. Mbok sing sembodo wong awan bengi tanggapan terus ngono kok ya. Itu niki lho, niki pun enten gudike. Badhe bibit gudik pripun? Nggih. Kula golekne kanca Mas Gareng. Nggih, kula manut, Pak. Nggih, Mbak Birgita Ayu. Ayo, iki ana pamundhut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang. Kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Apa ki? Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Sesideman kula aturaken dumateng Pak Suwito. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Ya Nduk, Birgita Ayu coba kaya apa men jumeneng tukung. Ayo coba. Yuk. Saniki ben kenal. Berarti tidak kenalan. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal. Loh iya, pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak nikah. Tidak sayang. Lho wong kenal kok mung disayang tok iki lelaki apaan? Nek nyet wong lelaki tenanan yo nikah apa kenal terus dinikah ora disayang tok. Ngono ya. Bener Bir. Bener kuwi. Kuwi pelajaran yang baik kuwi ngono kuwi. Nah, Lah nek wedok tuh harga diri ya Pak Yoyok nggih. Leres. Nang ki ora mau kenal terus disayang tinggal lunga, kenal disayang tinggal lunga. Nek nyat sayang tenan apa kenal sayang terus dinikah. Tanggung jawab. Tanggung jawab wong. lah nek ditengi tok piye? Loh, lah isane to ditengi terus ditinggal terus piye? Lho kuwi fenomenal lho, orang bener lho, banyak terjadi ngono kuwi lho. Banyak terjadi wi, terus ngono iki piye? Ya wis tak. Berarti wong lanang sing kebangetan ngene dudu wong wedok. Ya padha kae wong wedok. Lah nyapa wong wedok? Lah kok apa gelem ditengi? Loh, lah digudhok. Lho ini carane lah ya ora meteng sik lah ya iso carane. Lah carane piye? Ya nganggo apa to apa? Ayo, mula contonen kaya Pak Wito karo garwane kuwi. Sing jenenge katresnan kuwi kanugrahan suci saka Ilahi kanggo srana keselamatan menungso donya tekan akhir. Lah kuwi katresnan. Mula leres ngendikane Pak Yoyok iki ora mung sekedar bojo ning jodoh. Lah kuwi. Luar biasa langgeng sampai 50 tahun pernikahan emas. Lah niki mangke bar pernikahan emas napa nggih Pak niku? Mau apa jenenge kuwi berlian. Berlian. Berarti tahun ngarep melih Pak. 100 tahun. 100 tahun ngarep kuwi lho. 100 tahun melih. Nggih. Oh nggih pun, monggo nderekaken mawon. Derek sapa? Nggih. Iki lho Bir ana sing ngersakake ya kuwi Dereng kenalan Pak. urung to? Oh Oh iya ding lali. Nembe rembug meteng wae Pak. Oh iya. Kenalke kalih sedulur-sedulur wonten ing Ngimput desanipun Purwosari. Sari, nggih. Tuku pandan karo kayu. Perkenalkan saya Birgita Ayu Pak Bu. Alamatnya ngendi? Kula aslinipun Kediri Jawa Timur. Isih sekolah apa wis ndek bojo? Mboten sekolah tapi dereng gadah bojo. Maksudnya wis lulus. Oh, maksudnya wis sarjana. Sarjana Langsung seni. sekolah. Ning urung duwe bojo. Heeh. Dieling-eling. Apa? Engko nek kenal kudu disayang terus nikah, ora entuk meteng. Dieling-eling. Dieling-eling. Iya ya. Eling-eling. Aku wajarane ya. Oh, tenan, Nduk. Kok gareng kon ngajari dhek remuk malah kon ngajari ora. Nggih. Sesideman Bir. Oke, Pak. Nggih, coba kaya apa sak bawane men digatekke karo Pak Gareng. Sakabane, Pak. Nggih. Wiwitane anderek sang peke artekno ngene iki Mas
Ben ketok kecerdasanmu dibandingke gareng-gareng liyane wi mau. Wiwitane anderek sampeke. Angel ra. Awalnya ikut Sang peke. itulah sang pekik. Piyayi sing ganteng Jatmika. Lho lah nggih, sang pekik niku piyayi sing ganteng Jatmika. Betul. Putrane Pak Anom Surata. Oh, ini ngangge sembodo mrene ayo. Dalange Winong ya ayo. Neno. Ayo. Priya bagus kang ngolah budaya Artinya Pria tampan yang senang budaya. top. Betul Pak Yoyo? Leres 100. contohnya nih saiki napa niku Pak? No? Sing pria bagus sing seneng olah budaya niku Kanca contohnya pengerawit. apa? Oh pengerawit Pak Dalang. dalam Niku termasuk Oh, iya. sing olah budaya. Gareng olah budaya kok ora mlebu. Ulah mergone ora bagus. Oh berarti khusus sing bagus ya? Oke. Wong nek ngrumangsane awake dhewe paling bagus kuwi sing kleru. Oh Loh. iya. Iya wis mas. Moji roji. Sowan menyang kutha gedhe. Artinya Datanglah ke kota besar. nah ya. Wah, aku angger apal ngono gleling kok, Pak. Pripun? Angger apal ngono banter gleling ngoten. Lah ora apal. Nek apal pucet ngoten, Pak. Lah wis pucet no sampean. Eh, Lagi wis pucet. iki ora, iki pancen oke kira pucet iki, keputihan. Ah iya. Ya Bir. Banterat terus kayung yon. Sehingga tuannya merasa tertarik. Nah, betul. Loh, kula, Pak. Pripun lulusan Eskari ngeten iki, Weh, Pak. sarjana karawitan sampean. Sarjana Mas. karaoke, Nduk. Malah ora. Selendang kuning kang saking ukir. Artinya Selendang kuning yang dari gunung. wah ya wukiri gunung ya. Nggih. Maksudnya piye kok selendang kuning saka gunung iki? Lah kowe ra iso to? Ra mudeng to kowe? Gak mudeng piye? Pak? Waduh, ngene nek ra ngerti takon karo sing ngerti, Nduk. Heeh. Nggih. Piye? Takon Bir. Aku yo tak tekon sih. Selendang kuning saking mukirne napa? Lah kok ora kok jawab piye? Lah kula mboten iso, Pak. Saya muni piye mau? Nek ra iso tak kok Takon sing- wajib takon karo sing ngerti. Ah, Lah dek bir kita kan tanglet kula. Kula lak ra ngerti, lah kula tanglet Pake. takon sing ngerti. Nggih. Oh iya, aku ngerti. Lah nggih kula tanglet Pake. Selendang kuning saking wukir niku napa, Pak? Selendang kuning itu adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang berbudaya yang asalnya dari pegunungan. Terjemahane dawa ya Pak selendang kuning niku. Ben cetha. Oh lah nggih. Heeh. Niku wau, kata-katane niku wau, Nduk. Jadi selendang kuning adalah gambaran seorang wanita Jawa yang cantik yang dari pegunungan. Nah, kuwi. Betul, Pak? Betul 100. Tak eling-eling. Piye mau piye? Selendang kuning kang saking piye-piye? Adalah pripun, Pak? Ketara wis tuwek ngono wis lali. Metu ki aja ditekokke meneh. Kok ngenteni sik, nek wis bar metu ki ngenteni sik. Ngenteni aku hening tenang kok iso mikir meneh. Lagi iso metu neh. Heeh. Sing metu apa nih? Pikirane lho, pikirane. Oh, pikiran. Malah ora. Bar metu kok kon metu meneh. Suara kurang
pramana. Suara kurang begitu jelas. Ya. Ning wasesa ngungrum. Tapi pintar hangungrum. Loh, lah iya piye apa artine? Hangungrum itu menarik hati. Oh, berarti pintar menggoda ngono. Lah, ngono karepku ngono ya. Merayu. Merayu, Oh, lho, merayu. merayu. Merayu sehingga menarik hati, ngoten lho. Arep ngomong rono kok angel men. Niku, Dik. Waduh. Artinya niku, Dik. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. DIY kae ora. Terus Bir? Angung remarang bendara Merayu kepada tuannya. berarti sing wedok meng selendang kuning kang saking ukir meng Heeh. kuwi Kuwi pinter Merayu. merayu terhadap tuannya. berarti wis sing kleru sapa? Sing kleru, ora ana sing kleru, Nduk. Oke nek sing kleru. Ora ana sing kleru, pancen donya ki ana sing dirayu, ana sing rayu. Oh. Nggih ta, Pak? Lah, kaya Pak Yoyo karo Bu Kesi iki nek ndek ben Pak Yoyo iki ora ngerayu Bu Kesi, ya ora dadi. Ora ngono. Ora ngono. Tapi kok- Sing rayu Bu Kesi mbiyen nggih. Oh, berarti kualik, mula aku ora nembus. Oh ketara tukang udu nomor kuwi ora. Kula pun boten, Pak, pun boten. Syukur lek wis ra udu. Mung titip. Wis kancane lek kuwi ora. Ya Bir. Yasulestia pijer ngencangake alis. Ayo, apa artinya? Dia Sing-sing-sing. Sulistya. Diah Sulistya adalah perempuan yang cantik. Hah? Ngincangke alis itu memberi kode. Ayo. Signifikannya piye dengan alis? Piye? Ngono, Pak. Ping, ngono, Pak. Piye piye piye? Ngono, ya. Lah kok sandas? Nek ora ora iso, Nduk, kudu ngene. Aku ngene iku ndasku melu kabeh, Nduk. Ayo. Ngincangke alis ngoten niku. Terakhir, yuk. Terus no sesi luwe becik patenono timbang
kejawi kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh wonten dalemipun Pak Suwito. Ugi kula aturaken dumateng para kadang para bolo-bolo ingkang kepareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Wah ya lumayan akeh ya. Kaya ngono ki matur nuwun katresnanipun para subscriber Kuntadi Channel. Ya. Ya Nduk Bir. Urip ana utang sembah nuwun genduk Birgita Ayu made in saking kota Tahu Kediri sampun ngumandangaken sesideman Mas Gareng. Cik karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Inggih, niku penting Pak. Dadi sing nembak tembange napa nek saged sing ngripta niku nggih disebutke. Nggih. Nah, ditambahi dongane Abah Sukron Suwondo pinaringan sehat walafiat, awet sehat, awet momong anak putu, awet gagah. Amin. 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 Matur nuwun pandunganipun Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Nggih.
Lah menika malah babar pisan mboten dugamana. Kala wingi menika sampun syukuran wayangan piyambak sesarengan kalian Bapak Bupati Madiun Pak Hariwuryanto. Lah kok ripalungguhan samangke Bapak Wakil Bupati terpilih Madiun Bapak Dr. Purnomo Hadi kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Suwito Mas Gareng. Wah, luar biasa. Tondo yekti menika bapak menika nyawiji kalian warga masyarakatipun lahir lan batine. Nggih, mongko niki benten kabupaten lho mongko niki. Oh, lanceh. Nggih, nggih mergo niku nggih dawuh jenengan leres mergo pancen piyai merakyat, semedulur dasare ya Pak Wito niku pancen piyayinipun grapyak kancane akeh. Leres sugih sedulur. Nggih. Nggih. Panjenenganipun tasih tenglebet napa sampun ketinggalipun longgar? Oh, taksi. Oh, sampun longgar. Nggih. Alhamdulillah. Sampun siap. Nggih, menawi longgar nuwun sewu dumateng pepunden kula Bapak Purnomo Hadi. Mriki pinarak wonten ing pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken swasana lan paring pangestu panjurung dumateng Bapak Suwito sak keluarga. Ya. Bapak Purnomo Hadi, ciri khasnya Madiun panas-panas melaku. Mangga, yuk diaturake, dados. Rumiyin tepuk tangan kagem Bapak Wakil Bupati Madiun para kadang. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dalang Mas Cahyo. Jane seminggu lah wingking nika jane pun kepanggih kok ya diunggah neneh to Mas Gareng. Mboten dados menapa Pak niki tandha yekti bukti tresnane Pak Yoyok kalian panjenengan Pak Purnomo. Paling-paling bedang dalang nene Madiun paling. Walah mboten salah niku Pak. Mboten salah Pak. Matur sembah nuwun Mas Dalang niki mugi-mugi Pak Suwito kali Mbak Pariyati niku dados contoh tauladan katen kita sedaya nggih. Amargi bebrayan niku kedahe nggih sing harmonis. Mila saking menika mangke muga-muga sedaya mawon contonen ora sah pernah satru-satrunan. Keluarga niku nggih keluarga sing harmonis. Terus nek saged niku nggih yo rabi iki pisan ae Mas Gareng sampean. Pisan mawon nganti kukuting Yoswa, Pak. Yo kedahe nggih ngoten nggih Mas. Jenengan nuturi kalih Gareng niku pas. Mergo niku pun pindho le rabi. Kira ya meh tambah nah. Wah, mboten Pak. Sudah capek, Pak. Ya kebetulan ora ning sing gelem Mas saya. Ning mboten kok krana Mas Gareng niku nakal, ning pancen nggih lelakone kedah mekaten. Ya sok ganteng.
Non? Sok ganteng. Oh, sok ganteng. Iya, kayak duit jane ya ora pati duwe. Mboten. Duit nggih pas-pasan, rupa ya pas-pasan. Delalah kok ya masalah ten kula lak ngoten Pak. Lah nggih ya akeh sing diapusi ngono lho. Monggo Pak, monggo Pak. Nggih. Pak, niki luar biasa lho Pak Purnomo Hadi. Luar biasa Wakil nih. Bupati Madiun ning Sonjo utawa Tetile utawa Serawung kalian warga masyarakat wonten ing Ponorogo Pak. Nggih. Luar Amin. biasa. Niki masyarakat tegese punya hati merakyat tidak membeda-bedakan. Kaya beliau Pak Purnomo Hadi menika. Luar biasa. Ning Pak. ngati-ati Pak Purnomo, anggere dagelan Mas. omongane kados ngoten niku ngati-ati. Mergo wajahe pun mboten kaya garing malih kaya kotak amal niku. Ketinggalan kok Mas saya. Mboten wong menawi bapak niku mboten usah nyuwun niku bapak pun pirsa. Ngoten. Nggih. Alah Pak, Ora sanksi-isin. Mboten Pak, mboten saestu. Pun kurang cukup Pak, pun kurang cukup pun matur nuwun. Nggih. Niku pangapunten kalian Bapak Sugito rencang menapa Pak? Menika kebetulan mantune Pak Suwito niku sederek kula keng Lembean. Oh, Magetan. Nggih. sedulur Dadi kantuk. nyai kula niku saking Lembean niku sedereke Pak Kadimun niku putra mantune Pak Suwito ngoten. Pak Kadimun niku. Nggih. Lah niku Pak Lek kula. Masa? Lah. Sik. Kadimun sapa? Lembean, Magetan. Oh, lah nggih. Ngawi. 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 Oh nggih. Dadi Dulure kula Kang Gareng niki Pak Kadimun Ngawi. Nggih. Dulurku Pak Kadimun Lembean padha kadimune. Lah nggih, maksudnya sing saka Ngawi niku kerep dolan teng Madiun ngoten lho Pak nggih. Wah, wis. Sedulur dhewe Pak. Ya wis pas. Nggih. Semua kula dulur kowe wong mampu kabeh Pak. Malah Pak. Oke lah Mas saya. Nek ora wakil bupati ini ora didaku dulur gitu. Ah nggih ngoten. Biasane lah angger piyai enten piyai pejabat ngoten nggih nyedek-nyedek ngoten. Alah napa lho dadak mboten sah pun mboten sah. Sedulur kok dadak arep nyangoni mboten sah. Tenan ra gelem tenan. Walah mboten sah ragu-ragu Pak. Malah nggih. Badhe kepareng nyekar napa nembang. Nyekar ki mayite sapa kok nyekar? Sik. Lah. Nembang ki aluse nyekar ngono lho. Tapi nek kula niki amargi wau mun krawitan sedaya Mas Jaya. Nggih. Nek kepareng gandutan ngono piye ki ya? Aja meneh kok ndangdut Pak. Pak nek mau rombongan Pak Yoyo niku kerawitan oke, campur sari oke, pun dangdut oke. Yasinan menoke kok Pak. Alhamdulillah. Tegese niku dididik agama luar biasa kali Pak Yoyo. Alhamdulillah. Penting keluargane sakinah mawaddah warahmah. Monggo Pak, monggo Amin, nggih. Amin. Monggo. Kono sing do sakinah ya kono monggo. Oh. Nggih. Pokoke penting niku golek wong ayu. Lintang asmara kagem sederek Wah wis ganti to lagune Pak. Biasanya jambu alas kok saiki. Munggah nang Lintang Asmara. Apal wong kula sedulure Pak sedulure. Monggo Pak. Ya ya iki Nduk sing warga anyar iki Mbak Mutiara ya asmane. Pangapunten Pak Yoyo. Nggih. Napa mboten kersanipun Bapak anu ingkang ngersakaken piyambak ngoten kemawon. Bapak biasanya kan pekewo. Oh, pekewo yo duwe. Wah, aku nyepakne iki loro ku yo nggo awakmu tok. Lah nggih lah ya kene iya ora ndang-ndang ya. Ya Nduk, Ya, jumeneng. ngancani Pak Wakil Bupati lho. Iki spesial lho. Nggih nyuwun pangapunten Lintang Asmara kagem panjenengan sedayanipun. Nggih. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Sedap dipaske kare larasipun. Remenane langsung iki. Nonon? Remenane langsung. Kosek ampun kemrungsung Pak ngangge pemanasan. Puas Nek titik suwantene sae Pak niki. Sae. Tur apal Lintang Asmara suwantene kong wah. Iya. Biasane karaoke-ne ten pundi Pak? Marai konangan Kang Gareng. Monggo sarengan Pak Wakil diaturake yo. Lintang Asmara. Nggih. Semanten Pak. Yuk. Monggo, yuk. Wong ayu tresna mukinarya tamba susandra ning batinku. Sulit, Nduk. Wong bagus tanpa
Pasti bisa. Sudah tahu peraturannya, Pak? Cobi disebut nih peraturannya nopo? Tidak boleh pukul bagian dada. Iya. Pas. Iya. Monggo Lintang Asmara bersama Pak Wakil Bupati Pak Purnomati. Nyacos. Oh.
tepuk tangan untuk Pak Purnomo Hadi. Matur sembah nuwun Mas saya. Ya Jan, pengajengi keluarga Purwosari ini rasanya wayem. Nggih. Estu to, Pak? Saestu. Lah, pripun? Jadi yang gredeg. Pindah Purwosari mawon pripun? Ya aja akeh dilantik dadi wakil bupati Madiun kon. Mriko tetep mriki nggih tetep ngoten Pak. Penting Mas Gareng kaya awor karo Mas Gareng ayem. Ayo Pak, awur wong mampu niku ayo. Tiara wis salim kali Pak Wabuk dereng. Dereng. Sungkem. Tenan Niki kok pokoke tinggal. Napa niki? lho, wong jeneng Gur sungkem Oh ya Allah, ya Allah, ya Allah. Biasanya nek putih-putih enten iki lebete enten isine. Mboten niku kosong blok. Sungkem melu, Nduk. Jenengan nyobi, jenengan nyobi. Pak, bagi sungkem kula, Bapak sehat selalu, panjang umur, kakar Amin. rezeki, sak pepadhan. Iya. Penting Pinaringan selamat anggenipun makan. Ya rampung puter boten wonten arangan segala menapa. Wonten lepatipun kula nggih nyuwun pangapura nggih Pak. kena nggo sangu rabi neh, Reng. Angsal napa, Pak? Hah? Angsal napa? Entuk donga. Matur sembah nuwun Mas saya, matur sembah nuwun sedaya keluarga Purwosari, mugi-mugi tansah rahayu wilujeng sedayanipun. Sekap sematan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Biasa Bapak. sih. Sehat selalu. Salam sungkem ngagem Pak Ari nggih. Pak Ari wonten dalemipun sampun wayangan. Jenengan dereng Pak jenengan. Ndek beres timbaline rumah sakit kok sembah nuwun nggih. Sehat selalu, amanah barokah nggih. Luar biasa menyempatkan diri sampai Nggih. tugasipun kathah sibuk tapi mergo rasa katresnan kalih warga Purwosari terutama Bapak Suwito Nggih. disempatkan rawuh malam hari ini. Nggih. Nggih, sembah nuwun lho Pak. Pak Purnomo Hadi, Purnomo Hadi. Artinya Purnomo niku seneng, Hadi niku weweh, tegese seneng sedekah. buktine sinden diparingi. Diparingi sing pun diparingi. Lah kowe? Kula pun diparingi donga, Pak. Pun luwih saka dhuwit niku, Pak. Nggih. Ketoke sambat ra ikhlas ngono sampeyan. Wah, ikhlas Pak. Kula pun kanca kalih Pak Pur. Keluarga, Pak, keluarga. Kok iso keluarga? Keluarga. Saking trah. Oh, Adino wau. Pangadimun. Nggih, mun niku wau, Pak. Nggih. Sekedhap Mas Gareng niki enten Nawala. Nggih, Pak. Ngatur dumateng Bapak Suwito sugeng ambal warsa pernikahan Mas 50 tahun. Mugia sehat selalu panjang yuswa ugi ngaturaken sembah nuwun sampun paring lelipur dumateng warga masyarakat Purwosari. Nggih. Nyuwun gending lestari tertanda Mbah Lurah Purwosari. Anu, ingkang badhe calang kagem anu, kebalik desa. Empun salang. Oh, pun. Pun. Mei, Pak nggih. Non? Mei. Mei tanggal 20 Mei. Alhamdulillah. Nggih. Nyicil ayem, nyicil ayem. Kosong niku jenengan. Kosong, Pak. Nggih, nggih mang teng griya mawon niku kosong. Mboten katut ta, Pak? Lah niki rapate dereng rampung untuk menentukan bintang tamu sinten dereng rampung. Oh, nek niki kula- kantun perjuangan jenengan ketika dalu niki jenengan bisa menyenangkan warga masyarakat Purwosari mesti sok 20 katut. Abot iki. Ayo kuwi. Ya siapa? Siapa? Ini masih dirundingkan lek dalangnya pun positif. Nggih. Nggih, ya nek pamora wengine kula ya campur sari awane ra apa-apa. Awan mangke kangge anu kerja bakti kali gerak jalan. Esuk elektron Pak, kula mengke esuke. Jalan sehat. Nggih, sidane niku mengke mboten kerja bakti, mboten jalan sehat, nggih mboten wayangan, Pak. Ngoten. Lah maksudnya? Sidan sisan ngen padha sing ora mangane, Pak. Ya aja mutung ngono kok ya. Melu, Pak, melu kok. Amin, amin nggih. Bapak Suratman, aye. Serangan nggih. Serangan Sukorjo minta gending. Serangan, Pak. Serangan. Serangan Nggih, nggih. serangan, serangan, Pak. Nggih. Lah ya iki jane wis enek tandane aku sing kleru sing maca. Lho lah nggih. Serangan. Nggih. Senes serangan. Lah bedane apa? Beda, Pak. Lek serangan itu adalah suatu anu agresi militer, itu namanya serangan. Heeh, lek serangan. Serangan niku nggih menika nama desa, Pak. Nama desa. Oh. Dong ora? Ora dong aku. Iya. Seraki musik. Nggih, ngersakaken sambal kemangi Roro Jonggrang. Sekian, terima kasih. Sembah nuwun, sembah nuwun. Iki Lestari, ayo Nduk, Winong Nawangsih karo Mbak Trihastuti coba kaya apa. Wis siji-siji saiki ganti loro. Monggo Mbak Winong kalian Mbak
Tri. Mbak Tri Astuti. Nggih. Nah. Kagem sepot, Pak. Sinden Madangkara piye? Saya Pak sip Pak. Ah iya. Seneng. Iki gendut tiara iki cah Narga ta, Nduk? Sama di Sama dalam itu. Nggih leres saking Pundi? Badekan. Oh, Mbak Deka. Nggih. Sang Mbak Deka. Mau sanjange warga anyar padahal kula pun pribumi mriki lho. Oh. Maksudnya anyar nang Madangkara. Nggih. Oh, nang Madangkara anyar. Nggih. Oh, yo betah ya, Nduk, nang Madangkara. Ngoten napa kok ngoten niku? Yogone bagus-bagus kok. Wis nggih jan kok. Ya. Bagus-bagus enem-enem sedaya. Madangkara ki nek yoga yo apa tuwon langsung diyasinke kok. Yo ora kok ya. Nggih. Kowe Anu betah. Pak Edalah nggih. Nggih. Asmane Pak sinten? Pak Marsudi. Oh, jeneng Gusti Allah delok-delok Kenapa? Marsudi ya kowe iki. Kenapa? Masalah Kenal, Reng? Lah halah. Jenengmu si sapa nduk kae? Sinten Pak Bu? Tiara. Tiara. Mutiara. Gusti Allah Mutiara Kenapa? Marsudi. Iki bapak, Nduk. Lah, iki to, Pak? Marsudi lah mau meneruskan perjuanganku. Walah. Ora. Dile bapak ya nyangoni kok. Oke. Nyangoni Lagi golek, monggo. Nduk, lagi golek. Aku ora mbak kepakmu ora apa-apa. Winong iki saka Tulungagung. Tulungagung, Ya, Jing. karo Mbak Triastuti coba berdiri berpacu dalam melodi. Melodi biar tak asik. tang. Oke. Winong iki cara buah apa Pak Gareng? Upami buah ngeten niki anu Pak niku lho Pak semangka tanpa biji. Wah. Sing nek dibuka sigar biar niku terus ketes-ketes Pak. Mu semangka tanpa biji. Ora usah disigar niki nyawang tok mawon kula pun ketes-ketes. Lah iki genduk putrane Pak Marsudi iki cara. Anake Marsudi niki apel Pak. Apel. Washington. Wah, sing abang kae. Abang, nek dibuka abang terus empur ngoten niki Pak. Wah iya. Mbak Birgita cara buah. Birgita niki gandeng dhuwur dawa niki jenenge pisang. Pisang. Australia. Iya. Bu Kesi, awas elek tak kaplok. Bu Kesi cara buah apa? Bu Kesi menika upami buah sing paling mahal. Apa kuwi? Nggih menika anu Pak, duku ingkang saking Amerika diblaster kalian Jerman, kalian Polandia, kalian Blasterane kok akeh men iki. Pokoke sae to Pak. Nggih. Bang Mulir ranggo ndas pokoke Blasteran Ambon karo kepok anak-anak kluthuk ya kuwi. Oh niku lak blasteranan nggih. Lek Mbak Tutik cara buah. Aku. Lah niki buah sing nggih kesehatan Pak. Apa kuwi? Apa? Pace. Sik tak urus. Nek pace iki ada istimewane lho menurutku. Enak istimewanya enak. Walaupun dia itu ketoke diambu ki sengak ora enak. Sengak jane ra enak. Aja meneh Nek- kok diambu, dicedhaki wis kudu mungkuk-mungkuk kok. Pace iki. Iya, tapi nek dibelah itu ada bijinya. Ireng-ireng kae. Oh, ireng-ireng cilik-cilik Lah. kayak nik. Bringkil-bringkil ngono. Heeh. Tapi kae enak lho. Kecil kae tak wonge. Apa wis tau ngambu? Pace lho, pace. Oh, pace. Ngono lho gumunku kok codok ya doyan gondol iki lho gumun. Sampan ya tau mangan to pace, kepepet. Malah ora. Mergo wining iku khasiate nek nggo obat. Obat apa? Asam urat, darah tinggi, kolesterol. Ngangge niku pace niku. Moringa kalah karo kuwi. Nek boten sembuh baru ke bio moringa. Aja dijujuk kondangan. Jare Iki wis tak persiapin telung dino arep makan. Ampun dijujuk sik. Maaf aku ora ngerti. Kula nyuwun gesang dan. sik ta.
Jaremu pace kae, ndek kan sampean ngomong, duwe penyakit kencing manis. Dimene pace ya mari to sampean. Mari. Tahu kencing manis to? Tahu kencing manis ki 3 tahun Pak kalau kencing manis. Masalah. Kan tek gawe niku kula ya ora tugu lho Pak. Ngecom teh pahitan ngoten kula mentang ring teng meja terus kula turi lah ngoten. Terus Kencing manis sih penyakit kok malah dituri ora. Mbah wong nyatane ya manis. terus urip ya, saiki urip ya omongnya. Urip nang kena kipas angin mati meneh. Ayo tunggale kae lho. Iki lho, nong kulino ndelok film malih to takon. Apa? Iki ben takon. Ini ora pagereng takono. Walid nak Dewi boleh. Takono. Wis pokoke Walid nak Dewi boleh ngono ya. Sing piye to iki? Wis tak pokoke. Pokoke ngono kuwi. Nah, wong tuwa ora ngerti. Walid nak Dewi boleh ngono ya. Walid Nak Dewi boleh. Walid nak Dewi boleh. Tak nak, Walid dah layu. Oh, nek ngono ya Walid Walidaya. Heeh. Coba Lestari mundhut saka Sing piye to Walid? mula kowe buka TikTok gur live ae kowe ora ya ngerti. Saka Walid Walidaya barang Huma kamar bayani Sohiro barang iki apa? Iya. Nggih. Pamundhut saking Bapak Kepala Desa Lestari, semoga terjalin kerukunan yang hebat penuh dengan gotong royong warga masyarakat Purwosari selalu lestari. Oke. Purwosari beda pendapat ora pegat. Betul. Purwosari beda penemu ora padu. Leres. Purwosari beda pilihan ora bakal rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga masyarakat Purwosari. Wah, gareng ngelem tanggal 20 ben dijak. Kudu Pak, nek mboten dijak nusul. Oh, kayak ngeyel kula Pak. Siapa yang membayar? Ya ora njaluk. Oh, enggak nyeluk. Wah, kau wis Ikhlas. mampu. Wong ikhlas. Wis mampu. Cukup ya. Mau kepengin ketemu pace aku. Ah, ngerti pace kuno ora iso mulih sampean. Waduh. Nah, delok wae. Sampeyan apa nyemoni aku? Kira ngerti Seneng, khasiate pace. Seneng Ora wis bakal sampeyan mulih ya. kowe. Anggere wayah ngene iki wis wayah tawa-tawa seneng. Raketan duwene pace ditawake tegese seneng sedekah. Monggo